Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilas aydina an'aman fahum laha malikun. Wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Wa lahum fiha manafi'u wa masyarib. Afala yaskurun. Awalam yaro ana ta ora padha angen-angen sapa ngakeh, ora berpikir sapa ngakeh. Ya alamu tegese ora gelem ngerti sapa ngakeh. Wal istifhamu te istifham utawa nggih bentuk pertanyaan li takriri krana netepno hukum. Wal wawu te wawu adakhilatu kamanjing alih ing atase awalam yaro iku lil atfi krana ataf. Wong kudune mikir ana ing sak temene ingsun kholak nang gawe ingsun lagum krana wong akeh utawa demi wong akeh fi jumlatin nasi ing dalam umume manusa. Aku sebagai pangeran iku gawe kepentingane manusa mimma sanging perkara amilat kang lakoni apa aidina kekuasaan kita. Ai amilnahu tegese nglakoni ingsun hu ing ma bila syarikin kelan tanpa mitra wala mu'inan lan tanpa pembantu. Ingsun gawe aman ing pira-pira kewan. Cara kiye kuno maknane rumangkang. Ya te an'ami kali bilu ku unta wal baqaru lan sapi wal ghanam lan wedhus. Fahum mongko te wong akeh lahum maring an'am ku malikuna miliki kabeh. Mbok ya wong iku mikir ra melok gawe sapi ujug-ujug melok duwe napa? Sapi bariku mangan, bar mangan glegeken turu. Ngono parek urun syukur ora gelem napa? Urun syukur wae. Ora gelem korban karek mangan protes ngono kok ora gelem syukur. Di pangeran itu nyindir wong sing gawe aku gawe ra melok mangan. Kowe karek mangan kowe ora gelem apa? Syukur iku waras ta ora. Cek nemene ngono maksudnya. Wes ngono ra melok gawe melok duwe napa? Ijek ngedol barang. Dadi pangeran fahum lah napa? Malikun. Dadi ra melok gawe tapi melok duwe. Bareng duwe ngedol barang. Sini akeh ngedol pamit pangeran. Gusti angsal mboten kula dol niku. Wong boten derek damel, boten derek gadah. Fahum mongko te wong akeh lah maring anam iku malikuna iku miliki kabeh do biduna tegese iso ngendhalekno kabeh. Do bid marani iso ngendhalekno kabeh. Wa dalalna lan nundukna ingsun ha ing anam sakhorna ha tegese gawe tunduk ingsun ha ing anam lahum kedue wong akeh. Sapi ngono gagahe branggahe ngono diatur manusa ngalor ngidul ya gelem. Mestine pangeran ngersakno gitu sungguh rak bar takobal wa minna minkum takobal ya karim. Tapi ambek Allah digawe mbek kowe tunduk. Faminha mongko iku setengah sange amrokubum te dadi kendaraane wong akeh. Markubum tegese kendaraane wong akeh kaya jaran, kaya unta kan dadi kendaraan. Wis dadi kendaraan nak tuwek disembelih dipangan. Dadi manusa ku cek jahate no. Wis ngono ora gelem napa syukur. Wa min lan iku setengah saking an'am yakulu namangan sapa wong akeh. Dadi wau misale unta zaman sehat iku tumpakan kok nak wis tuwa utawa apa disembelih dipangan. Bar dipangan jek gak trimo kulite dienggo, soalé kuwabe ora tersisa mabe manfaat. Walahum lan tetep kedue ngake fi indal ma'an manafi'u te pira-pira kemanfaatan ka aswafiha kaya bulune wa ubariha lan niku bulu-bulu halus mek bulu kasar wa asyariha lan rambut-rambute. Dadi piye kuna manane suf iku bulu halus, aubar bulu kasar. Asyariha ya jenis-jenis bulu sing ning kono. Ya kan misalnya wedhus itu kan wedhus domba kan ana bulu halus, bulu kasar, terus bulu seneng gulu itu kan beda-beda. Sama-sama bulu yang nempel di kambing kualitasnya kan apa? Beda-beda. Ana bulu halus yang lagi tukul utawa tukul ning anggota tertentu. Wa masyaribu lan ya ana fungsi pira-pira dadi bahan minuman. Min labaniha misale saking susune an'am. Jam'u masrobin bimana surbin au maudhi'uhu ta manane panggonane laban. Jadi intine iku pangeran wis dikira-kira tenan. Dadi yo gawe susu, gawe bulu kanggo pakaian. Artinya kan dari hewan itu sudah tercukupi kita kan. Kita bisa makan dagingnya, minum susunya, terus kita memanfaatkan bulunya untuk pakai pakaian. Mbok yo pangeran mau ngongkon afale yaskuru mbok yo syukur. Syukur itu ya syukur. Maksudnya kayak ratu kuning pangeran, ratu bayari pangeran karek nganggung syukur ya ora gelem nyukuri almun ima ing zat sing paring nikmat alihi mengatasi anas biha klan an'am. Nah syukur fayuk minuna mongko gelem iman sapa wong akeh.
Tapi kelakuane wong-wong iku ora nglakoni iku ma fa'alu tegese ora nglakoni sapa wong akeh dalika mkono-mkono syukur. Maksudnya cek nemene wis koyo ngono fasilitas ke Allah tetep boten apa syukur. Jadi Allah yang menciptakan an'am, menciptakan sapi, menciptakan kambing macam-macam. Kamu udah ikut menciptakan. Lalu kamu tinggal memiliki, tinggal memotong makan dagingnya, memanfaatkan kulitnya, bulunya untuk pakaian, masih memanfaatkan susunya. Allah hanya memerintahkan kita napa? Syukur. Ora kon bayar mau dikongkon syukur. Ngono cek ra gelem ya Allah. Wattakhadhu min dunillah lan padha ngalap sapa kufar min dunillah ing saliyane Allah. Ai ghairihi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing sesembahan. Asnaman tegese pira-pira sesembahan ya buduna kang nyembah sapa ngakeh ha ing asnam. Tujuane wong kafir jarene la Allahum menawa te wong akeh yun soruna dikek pertolongan sapa wong akeh. Manane yumnauna tegese dihalangi sapa wong akeh min adzabillahi saking siksane Allah. Bisa faati aliyatim kelan sebab oleh nyafaati pangerane wong akeh bisa mihim kelawan persangkaane wong akeh. Di wong kafir saking gobloke nyembah berhala, nyembah Lata, nyembah Uzza jarene mereka itu bisa nyafaati in dawah. Jadi ora mungkin karon watu kok nyafaati. La yastati'una ora mampu sapa alihail alihatuhum tegese pangerane wong akeh. Nuzilu dan posisiana sapa aliha manzilatal uqala'i kaya posisine wong duwe akal. Mereka ora mampu nasrohum ing nulungi wong-wong akeh mau. Wa hum utawi alihail alihatum utawi sesembahane wong akeh minal asnam sing boro-boro berhala lahum maring kufar iku malah jundun. Iku merupakan pasukan bisa mihim sebab nyangkane wong akeh. Manane bisa mihim lahum jundun mukhdharuna bisa mihim kelawan nyangkane kufar nasrohum ing oleh nulungi alihah elil kufar. Berhala-berhala itu yang zaman di dunia dikira bisa menolong mereka di akhirat malah mukhdharuna iku dihadirno kabeh finari ing dalam neraka maghum sertane kufar. Jadi nak terjemah nggih berhala-berhala yang dikira nanti mensyafaati mereka justru nanti di akhirat dihadirkan sama-sama dimasukkan di neraka. Ini masyhur ya ayatnya napa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabun napa jahannam. Kamu dan yang kamu sembah secara salah nanti sama-sama menjadi bahan pembakarannya napa neraka. Terus Allah dawuh fala yahzunka qauluhum. Niki ketika fakta sosial seperti itu banyak orang yang tidak mengindahkan perintah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikandani pangeran fala yahzunka qauluhum. Fala yahzun mongko aja geman nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucape kufar laka maring sira. Cangkeme wong kafir piye wae aja bikin kamu susah. Mereka komentar ning kowe lasta mursala. Lasta ora ana sira Muhammad mursalan rusul wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Mun titik. Kowe ora usah susah Muhammad. Mergo inna sak temen ingsun apa nak lamu ngerti ingsun mak ing apa wae siruna kang rahasiana sapa kufar wa malan apa wae linuna kang ngetokno sapa kufar ming dalika sing mengkon-mengkono kabeh wa wiri lan yane dalim. Panu jazi mongko malas ingsun him ing kabeh alih ing atase dalik. Mun titik. Awalam nyarana ta ora ngerti sapa alinsanu manusa ya alam tekse ora ngerti sapa insan. Wa ta'al insanu al asy bin wa'il zaman iku jenenge As bin Wa'il. Maksudnya pelakunya zaman iku As bin Wa'il, tapi siapapun yang sejenis ya sama kena ayat ini. Ora gelem mikir ana ing sak temne ingsun kholakna yo gawe ingsun ku ing insan tak gawe minut fantin sange mani. Mani yen tegese wong tercipta saka sperma. Ila an sayyarnau temeka yen to dadekno ingsun ku ing mani tak gawe sadidan ing kuat. Kokoh manane, kawiyan tur kuat. Faidan mengko nalikane mengkono guate manusa khosimun banget tukang debate, tukang maidu, sadidul khusumati banget oleh debat. Banget oleh maidu, banget oleh wani lana maring ingsun, mubinun kang jelas. Bayinuha tegese banget khusumai, bayinuha tegese banget khusumai. Khusumah fi nafyil ba'si ing dalam nafekno ranane hari kebangkitan. Maksudnya pangeran ngeten, manusia itu kan tercipta dari mani, mani yang kayak seperti itu, cara istilah air yang hina. Mani itu mbok dakok ning gone gelas itu kan ya ndak berkutik apa. Menawa nak kena angin itu ya terus ngempel, kok kena srengenge ya terus mengkristal. Bener-bener benda mati. Kemudian dari mani itu Allah menciptakan manusia iso bedigasan, iso macam-macam. Iso dadi politikus, iso tukang bodoni, iso macam-macam. Ana sing turu-turu, ana sing macam-macam.
Lah itu mestinya kan hakikat ba'as seperti itu. Ba'as itu apa? Membangkitkan barang mati menjadi hidup. Normalnya kalau manusia sadar dari seperti itu kan tidak janggal bahwa nanti manusia yang sudah mati bisa hidup lagi. Kayak mani sing benda mati nyatanya iso dadi manusa terus polahe akeh. Napa? Polahe akeh. Lah anggap ae nek is mati tangi meneh koyo mani dadi manusa. Kiasnya sama-sama dari sesuatu yang tidak apa-apa. Cara Jawa iku padha-padha gemletak. Mani cara mbok kok gelas kan ya gemletak. Jadi ya wis koyo ora ana gunane. Ngerti-ngerti dadi manusa, seneng macak, seneng bodoni, seneng melete. Ngono, iso melok balapan mobil macam-macam pola. Iku mau terima sangka mani. Lah terus bareng apa? Nanti jadi mati, jadi debu mengatakan itu mukhal kembali menjadi manusia. Iku rak yo aneh. Mesti pengingkaran mereka itu aneh. Karena kita yang sekarang ini sebetulnya cerminan ba'as. Kita yang wujud sekarang itu hakikatnya adalah cerminan ba'as. Ya, kita hidup dari benda yang mati. Nah, nanti Allah juga yang sama membangkitkan kita setelah kita mati. Jadi cara analogi kan sudah normal. Tapi manusa ana sing wae ora percaya. PKI tetep wae ora percaya. Lha iku khosim napa? Khosim. Isane tukaran senengane bantah. Buktine apa? Buktine apa? Ndekne urung tangi kok buktine apa? Buktine goblokmu sing ana ana-ana. Buktine apa? Bukti goblokmu iku sing ana. Wong barang jelas kok njaluk bukti. Ya sing ana buktine goblokmu iku kok malah tak. Wa darabalana masalah wa nasiya khalqa. Yen ana cangkem elek kudu mesti cangkem elek. Sing ngene iki nak mati kok kabari aku. Nak pancen ana baas, ana tangi kok kubur aku SMS. Sing Islam kudu wajib cangkem elek. Ya kowe sik sing mati kok ngabari aku malah kowe. Dadi ben fair wae. Kan jarene wong Islam kon mati sik kon ngabari sing PKI nek ana hisab. Lah kudune sing Islam ngene piye? Kowe wae sing mati sik kok ngabari aku. Dadi apa mati bareng jejer. Wa darabalana masalah wa nasya khalqa. Wa darabalan gawe sapa manusa lana maring kita masalah ini siji perumpamaan. Fidzalika ing dalem kono-kono bahas. Tapi wa nasyalan ladi sapa insan khalqahu ing awal permulaan terciptane insan minal mani sanging mani. Tawa wa temani ku akhrobu iku luweh unik utawa luweh unik min mislihi tanging sepadane insan. Kala ngucap sapa insan oleh ngucap ngene, may yuhsil idzam wa hiya ramim. Manutai sapa iso nguripna sapa man alidzama ing balung toh waya hale utai balung iku ramimun wis ajur ebaliyatun tegese wis rusak. Walam yakulan ora dawuh sapa taala bitai telan tak ramimatun li anahu kron saten ramim ismun iku isim la sifatun ora kok sifat. Warwiyalan diriwayat napa ngene anahu satune wa'il bin sinten Asbin Wa'il. Asbin Wa'il iku akhoda iku jupuk sapa Asbin Wa'il azman ing balung, romiman kang wis ajur, utawa sing wis tuwa, romiman sing wis napa membiru utawa sing wis kropos. Fafat tatahu mongko ngremes-remes. Napa nek cara Jawa balung dikenekno terus dirawan, cara Jawa diremes-remes. Diremet-remet. Fafat tatahu mongko ngremuk utawa ngeremet-ngeremet sapa Wa'il, sapa Asi bin Wa'il hu ing azam. Jadi balung yang sudah membiru, sudah kropos, diremet-remet terus disawara ning Kanjeng Nabi. Disawara jari Wa'il, jari Asbin Wa'il. Masa seperti ini Muhammad nanti jadi manusia lagi. Wa qala lan ngucap sapa Asbin Wa'il lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh ngucap atara yuhyillahu hadza ba'dama baliya wa ramma. Atara nata ningali sira Muhammad, apa kamu berpendapat yuhyi bakal nguripno sapa Allah hadza ing iki ba'dama baliya sause rusak apa hadza wa ramalan ajur apa hadza. Muhammad yang seperti ini sudah hancur seperti ini lalu kamu berpikir Allah bisa mengembalikan lagi utekem ning di Muhammad. Itu cara mereka. Nah, mereka lupa bahwa manusia yang sekarang tegar adalah tercipta dari sesuatu yang seperti itu. Yaitu zaman kita jadi apa mani. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, Allah itu mampu mengembalikan itu wa yudkhilakan nar." Tapi yo mampu terus kowe dibalekno dilebokno apa? Neraka. Mulane cangkem elek mbek wong kafir iku sunat to. Ya mampu terus kowe bariku mlebu apa? Neraka. Kul ngucap sira Muhammad yuhyi alladzi ansaaha awal marrah. Wa khatam Yasin wis kondang wis. Apa di khatam itu Yasin wis?
Hatam ora paham, ora paham satu ora. Atau hatam ya? Apa atau ora hatam? Atau hatam. Kul ngucap sira Muhammad yuhiha bakal nguripno ha ing ikilah idzam balung-balung sing hancur mau. Sapa alladzi dzat ansa kang iso menciptakan sapa ladzi ha ing idzam awal amaroten ing kawitane awal-awal kejadian. Semulane jenengan ngaji kula sing syukur nggih. Kula nggih syukur mulang jenengan ora jelas nggih. Kula syukur banget. Jenengan kudu syukur. Enggak syukur kebangetan. Begini ya tak warai carane dadi wong parek pangeran. Kudu parek pangeran. Rugi ning donya pisan ora parek pangeran rugi. Ki parek dhuwit ora nyafaati, parek presiden, menteri, parek kiai, parek pejabat. Sing iso menyafaati namung setunggal iku parek pangeran. Parek pangeran itu cuma kadang carane kudu parek kiai. Kiai sing waras maksud. Sing waras. Sing waras iku yo waras, ora kena diterangno. Waras yo ngaji wae ra niat selfie ku waras. Ngaji wae, seneng kiai yo ngaji wae, seneng kiai kok seneng sowan niku seneng ganggu jenenge, seneng kiai. Jeneng wong Jawa iku aneh. Seneng wong alim iku maknane seneng ilmune, mestine ngaji tok iku cukup. Kadang ora ngaji ora senengane sowan. Mujuk barokah mata wong. Wong Jawa, wong Jawa. Wis repot. Kula termasuk kiai paling minim wong sowan, mergo suwere ngamuk dadi aman ro kula. Sing iki. Kalau baleni malih, seneng wong alim, mesti kan seneng ilmune. Nek seneng ilmune kan kiai wis apian, mau mengajar secara terbuka, detail. Jadi jagongan kula ya pas ngaji, ngamuk ya pas ngaji, miso ya pas ngaji, wis pokoke menisan dadi sitok sak paket no. Oh, ora kadang digo sowan-sowanan. Gus pangestune supaya anak kula saleh. Saleh karek bapake aneh-aneh. Aneh-aneh. Ana sing lapor bojone minggat. Lah ora minggat piye? Sing sabar dadi bojomu iku ya sapa? Bojomu iku ora minggat, iku jenenge wis sadar. Bolak-balik kula dilapuri. Nah, cara kula ya dukung sing minggat, no. Lha misale kowe dadi cah wedok, terus entuk kowe sing rezekine ra jelas. Wes gak jelas pola nak rong wedok jelalatan delok kepengen macam-macam. Iku perlu dipertahanno ta ora? Rai ngono iku perlu dipertahanno ta. Jadi bojomu nganti saiki ra minggat itu sudah yang terbaik. Napa? Yang terbaik. Soal cerewet barang itu wis hebat. Anggap ae ekspresif. Jadi bojomu itu terlalu puitis. Jadi apa? Cara dadi main teater bojomu hebat. Kalau marah ya ekspresinya benar-benar marah. Berarti bojomu itu anggap aja ahli teater, memang orang yang bisa mengekspresikan keinginannya. Jadi nak bojomu ngamuk, marah, kecewa, wajahnya merah, hebat. Berarti apa? Hebat. Karena bisa mengekspresikan apa? Kemarahannya. Kalau terang lagi, kena ben dadi wali. Nyifati Allah paling gampang itu kholaqo. Kholaqo itu maknanya menciptakan. Menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu maknanya dari tidak ada menjadi ada. Kalau baleni malih. Tak warai tauhid mulai nol ya. Allah itu sifat yang pertama dikenalkan apa? Menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqa itu menciptakan. Nah, menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu artinya dari sesuatu yang enggak ada menjadi ada. Maka itu artinya sangat spektakuler. Saya ulang lagi, sangat spektakuler. Bumi yang dulu enggak ada menjadi ada. Kita yang dari tidak ada menjadi ada. Kemudian setelah ada, kita nanti jadi bumi. Jadi bumi atau jadi tulang belulang yang sudah kropos. Sudah kropos terus diremes-remes sampai siapa tadi? Asi bin Wa'il terus disawurno ning Kanjeng Nabi. Muhammad, masa Allah mampu membuat ini kembali lagi seperti semula? Pangeran yo duka tenan, utekem lho bakal di. Wong sangka ra ono wae pangeran iso gawe kok apa meneh ono materine. Dadi cara Jawa zaman enggak ada materinya saja saya bisa kok apalagi sudah ada materinya. Utekem lho ning ndi. Makanya pangeran ambek utek goblok ku yo iskal cara pato iskal. Utek kok eleke ngono. Wong zaman kita dari enggak ada menjadi ada itu kan lebih sulit tanpa materi. Apalagi sudah ada materinya meskipun berubah tulang belulang yang sudah kropos, tapi kan ada materinya. Makanya Allah duka qul yuhyilladzi
ansaha awalamar. Wong menciptakan dari gak ada. Lu zaman awalamar, pertama kali kejadian itu semua makhluk itu dari gak ada kan? Bumi dari gak ada, manusia dari gak ada, dinosaurus. Itu saja Allah mampu, apalagi ini ada materinya. Jadi artinya pengingkaran mereka itu goblok sak goblok-gobloknya. Makanya Allah ngendikan ngendikan faida huwa khosimun mubin, manusa iku aneh. Wis goblok tukang maidu. Mulane maidu wong iku ora pati apik. Ya ora gampang tenan dadi wong. Ora gampang tenan piye. Kowe dadi wong kafir iku ya mbok buli. Mergo kafir. Engko dadi mualaf ya mbok buli meneh. Wong kok ora kanggo oleh ora ngajar wong amben buli wong. Dadi wong alim ya angel. Bareng dadi wong alim mbok syaratno ngene-ngene. Kowe dadi wong alim tok wis kangelan. Bareng sono wong alim ora gelem disowani, wong alim ora gelem. Lah kowe dhewe dadi wong alim kok ya kena no. Wong kowe dhewe ra iso alim kok kecangkeman. Jadi sana iku protes, wong wedok ora nurut sing lanang. Lah pokoke kena dituruti. Ora mikir. Wah anak kok beling. Lah ora ana faktor gene, wis ora usah ngono. Anak angger beling koyo disanggep ae ini ya Allah, ini gambaran saya. Ora ber. Akhirnya terus kesungkem ning pangeran, ya Allah engkau zat yang bisa mengakhiri semua ini. Mbok ngakhirine terus mati bareng apa terus tobat ya ora ros pokoke. Utawa terang-terangan donga sing jelas ya Allah, engkau zat yang mampu membenahi semua ini. Dulu memang saya nakal Gusti. Jepe malaikat muni dulu ora dulu tok nanti saiki jek nakal. Donga iku kurang fair aja muni dulu. Piye? Ya Allah dulu dan sekarang. Ya nak dulu tok iku jek sok ujub to aku jek ujub. Kadang wong donga iki jek ujub. Ujub ku keangkuhan soleh. Ya Allah dulu saya memang orang nakal gini jare malaikat. Memangnya saiki ora nakal. Dadi wong iki jek sok-sokan apa? Kula sering ditamu. Riyen Gus kula napa kula lakoni batin kula. Saiki apa ora rai-rai kowe mboten. Gaya tok ngono. Tak wari tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu enggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi, mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh. Apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Kafadli ala. Jadi keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabatku paling rendah. Satu orang ibadah itu nakalan. Wong sing tukang wiridan ning masjid, tukang wiridan ning ndi-ndi ku ya wong saleh tapi ana nakalane. Nang soleh, nang mlebu swarga, nang ngloni widadari, ngono tok, pikirane ngono tok. Uteke wis ngono tok. Ya soleh di bangku kowe ya soleh kono. Lah aku ketemu lah tak cucup, piye-piye wong soleh. Asal lo sepuh ya tak cucup. Tapi nek aku anut wis naudzubillah tetep mau. Bandingkan orang alim tuh yang memaklumatkan ke dunia bahwa zat paling penting itu Allah. Orang diperkenalkan Allah. Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud. Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam iddah supaya ada iddah. Kenapa harus ada iddah? Karena rahim dipastikan kosong dari sperma mani zaut awal supaya kalau nikah ke zaut sani anaknya jelas milik siapa. Itu diomongkan. Lah Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam nikah yaitu harus ada wali 2 saksi. Sehingga orang alim itu orang yang memaklumatkan aturannya Allah Subhanahu. Sementara wong abid gak Gusti kula sepuro kula lebokno swarga. Terusane uteke wis jan. Mau makan-makan, mau kumpul-kumpul, tapi ra iso darani kumpul kebo ya ning swarga. Tapi uteke wis ngono tok. Mulane bener, statusnya rendah iku bener. Tapi aja kowe sing ngomong aku sing ngomong. Kowe sing ngomong kowe ra luwih saleh kok. Dadi nyon sewu cara bahasa kasar iku ana kurang ajari. Maksude iku mikir awake dhewe tok. Dibanding wong alim lho, maksudnya ra dibanding kowe. Nah beda dengan orang alim sing wiridan ning masjid. Itu wiridane iku lucu wong alim. Tak dudono. Tapi aja tiru, kowe sok alim berarti. Orang alim itu kalau wiridan di masjid atau di Ka'bah atau di mana saja dongane ngene, ya Allah saya ini pasti mati. Dan saya ingin engkau selalu zat yang dikenal oleh publik.
maka saya boleh mati asal anak saya sealim saya atau cucu saya sealim saya. Yang penting ada selalu orang yang memaklumatkan bahwa engkau zat yang paling penting. Dia ini gak mikir awake. Nabi Ibrahim sebelum kapundhut itu gini, ya Allah saya ini akan mati. Lalu kenapa him? Ya susah saya satu. Lalu kalau gak ada orang yang mendakwahkan ke engkau, maka engkau harus mengutus Rasul terus yang memaklumatkan kalimat-kalimatmu, yang mengumandangkan kalimat-kalimatmu, yang menegakkan aturan-aturanmu, supaya bumi engkau ini untuk menyembah engkau, supaya alam raya ini mengingat engkau. Gak mikir awake. Anak wong abid kan gak. Ya Allah, adkhilnal jannah ya Allah. Terus ning ngono ma'al khuril ino. Seramu tuh. Lah raimu iku rai abid. Mulane ambek aku iku ya mau kira-kira derajat mbek aku wis koyo ngono, hitung dhewe. Meskipun aku yo ora GR sak dhuwurmu, ora GR nyen nyata. Oh, GR mbahmu. Gimana? Loh, saya ini bukan sombong, iku dawuh Nabi. Dawuh Nabi mesti nyata apa GR-GRan? Enak wae. Dudu aku nek sembuh swarga kan, kowe tetep ngenteni 500 tahun. Nah, cuma aku sakit lah, ning dunya bareng ngono tak goleki, tak goleki. Cak kriting budi Gusti. Wong swarga lega kan santai wae napa? Santai. Emperanku tak kekno ta. Wong swarga iku lega lah. Jadi paham ya. Jadi wong abid iku ana nakalane. Mulane setan itu seneng. Ambek wong abid itu seneng. Senenge iku enggak punya dampak terhadap pemiskinan setan. Mulane masyhur fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Ana wong alim sitok iku setan bingung ora karuan. Dibanding ngadepi 1000 ahli. Coba wong 1000 ahli ibadah istighosah ning masjid itu kabeh mau njaluk swarga. Terus bayangno ngeloni widadari, urip ra utang, semua ada. Terus kiai ini mau nyontokno buah, urung mbok karepno wis sono. Wong ayu-ayune wong India ijek ayu widadari ngono pikirane. Bandingno wong alim, kampanyane wong alim piye? Allah harus disembah di buminya. Ini bumi wae pangeran, kowe kudu eling Allah. Allah nggih aturan dalam kehidupan begini. Salat sing sah carane ngene, wudu sing sah carane ngene, tawaf sing sah carane ngene. Harta sing halal setelah dizakati, ora setane kakuati karena memaklumatkan Allah. Sing sitok ngayal kowe. Tapi kowe aja ngomong laku lho ya. Haram kena melok ngomong. Kowe iku sapa? Dosana kowe sing ngomong. Ngenyek wong ahli ibadah kualat. Lanjut ngenyek aku ora ngenyek nerangno goblok bocah. Nerangno ben ngenyek iku beda. Maksudnya aku ora ngenyek nerangno kena apa kok fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Satu orang alim satu sing ahli fikih lho, faqih itu ngerti halal haram itu lebih berat setan ketimbang 1000 orang ahli ibadah. Lo coba misalnya ya, wong ahli ibadah 1000 ning Jogja misalnya atau di Rembang, gak peduli wis sampean. Satu orang bahak kepikiran, wong kok ora roh hukume pangeran, akhirnya mulang. Sadinaruan mulang, di Kudus mulang, di sini mulang, di Jakarta mulang, di mana-mana mulang. Kepengen memperkenalkan Allah itu zat sing kholaqah. Kholaqah itu apa? Menciptakan dari gak ada. Karena Allah punya kemampuan menciptakan dari tidak ada, maka cemen sekali kalau membuat manusia setelah jadi tanah menjadi manusia lagi. Wong tanpa materi saja bisa, apalagi ada. Terus memaklumatkan itu. Berkampanye tentang kedikjayaan Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kekudraannya Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kesuperiornya Allah Ta'ala. Bandingna wong abid. Ya Allah, adkhilnal jannah itu ma'al khuril ins. Ngono wae kelakuane. Tapi kejungnya lu ngabid. Aku yo ora ngenyek nerangno. Mulane Nabi nak bully sampe ngono. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnaku. Mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyo mulyane Nabi dibanding sahabat paling artinya gak kelasnya. Ya, tapi masalahnya wis kadung ra alim, milih apa? Ya abid tadi. Gak ada pilihan. Lagi kok ijek ora abid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang ngenteni rahmate pangeran apa? Rahmate pangeran.
Ibu swarga lewat garuan masal mau mergo. Masal seketae swarga cek lega garui wae dilebokno napa. Kok teras-teras ngono. Jadi orang alim itu beda perasaan. Lho kula niku nak maca Nabi Ibrahim itu nangis betul. Saya itu jarang sholat untuk supaya saya masuk surga, tapi saya berkali-kali sholat untuk supaya ada generasi terus yang bisa menyembah Allah. Makanya Nabi itu kalau mau kapundhut atau sebelum kapundhut, itu nak donga mau Robbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud. Saya ini pasti mati. Yang saya khawatirkan itu satu Gusti. Setelah saya enggak ada yang menyembah Engkau, enggak ada yang mengajarkan tauhid, mengajarkan halal-halal, maka saya minta saya punya anak cucu. Ya sudah, yarisuni wa yarisu min ali Yakub. Jadi pengen anak putu wae mau benono kelangsungan wong sing nyembah Allah. Nak kowe kan enggak. Dunya akeh anak putu sing mari sapa. Nak kere aku nak ra anak sing ngrumat sapa. Utekem iku asline kan koyo PKI itu utek ngono iku. Ora PKI iki koyo PKI, maksudnya materialistik. Dia anak ya ben rumat dekne. Lah Cina ya pikirane ngono. Wong kafir ya pikirane ngono. Tapi nak dia anak kepen ben nyembah Allah, putu nyembah Allah itu kan pikirannya wong mukmin khas. Napa? Khas. Dia milih di khas mukmin apa khas PKI? Khas mukmin kan. Nabi Ibrahim itu nak ndonga ning pangeran. Iku ngomel-ngomel, cara wong Jawa ngomel-ngomel, tapi ngomel apik, ngomele wali, ngomele nabi ra koyo ngomelmu. Ya Allah, dunia ini tidak fair kata beliau. Ini betul saya tidak bikin-bikin. Ya Allah, dunia ini tidak fair. Yang menyembah Engkau itu hanya saya. Zaman itu beliau di Palestina, di Ardil Muqaddasah. Muang kelepol, rodonya muang kelepol. Ya Allah, alam raya ini yang menciptakan Engkau, yang menciptakan buah-buahan Engkau, yang menciptakan semua fasilitas di dunia Engkau. Kemudian yang kenal bahwa itu semua Engkau adalah saya tok. Ini tidak fair. Mergo delok wong, ya misalnya kayak wong desa-desa ya mau bar mangan ayam amis, nah amis itu terus mangan gedang bener amis, bariku glegeken turu. Tangi turu ben iso melek ngopi. Ya wis kono tok tapi ra roh iku kok sapa? Asal usule piye ngombe banyu bar glegeken. Wis kelakuanmu nih. Cuma kan kowe Islam terus maca bismillah lumayan lah iku. Ibrahim gak terima. Nah, maka ketidakfairan ini harus kita lawan Gusti. Sampai pangeran didadekno rasul. Ya wis dadi rasul. Terus dadi rasul memaklumatkan sing mbok pangan wae Allah. Yang bumi yang kamu huni milik Allah. Terus Islam mengajarkan kamu baca bismillah. Anggap aja bismillah kayak pamit. Atas namamu ya Allah samakan pisang ini. Atas namamu samakan nasi ini. Atas nama-namamu bahkan ketika ngumpuli istri pun atas nama-namamu saya mengumpuli istri saya. Sampai seperti itu. Karena ini coba sekarang. Saya punya mobil barang sepele. Kowe nganggo kudu pamit sing duwe. Pinjem motor milik orang harus pamit yang punya. Barang-barang sepele. Ini semua milik Allah kira tahu pamit. Iku PKI ini. Paham ya? Lah pikirannya wong alim tuh ingin memaklumatkan itu. Bandingkan dengan orang ahli ibadah. Pikirannya mau mlebu swarga. Iku munine mlebu swarga, khayale ya kelon niku mau. Kebosen di bojo elek ning donya. Lah ngono kok ape dadi wali ngalahno wong alim langit bumi. Makanya Imam Syafi'i itu marah besar ketika ahli ibadah itu jadi wali. Cek wali aku dari Imam Syafi'i. Nah, resikonya wali alim itu gak keramat, ra iso miber biasanya ya rapati pokoknya rapati keramat lah biasanya. Tapi dari Imam Syafi'i itu jenengan rapati keramat. Nak donya, nak wong alim ora wali, ning donya wis ora ono wali blas tutup jadi. Karena tadi makanya jadi pepatah, nak wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena orang alim ini yang paling waras, makhluk paling waras di dunia. Yaitu karena mengembalikan manusia kepada Tuhannya. Mengajarkan manusia supaya ikrar akan Tuhannya, mengakui kedikjayaan Tuhannya. Yaitu orang-orang yang memaklumatkan ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Orang-orang alim adalah orang yang memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa alam raya ini milik Allah dan kamu harus tahu bahwa semua ini bukti annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuasa melakukan apa saja. Jadi misalnya roh ini enggak anak presiden kok jadi presiden, mergo Allahu ala kulli syai'in qadir. Ini anak presiden kompetisi kadang kalah ya wallahu ala kulli syai'in. Ini ndak anak kiai kok jadi kiai wallahu ala kulli syai'in. Ini baru masuk Islam iso maca kitab sing Islam suwi ra iso ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Ya sudah gitu semua. Mulai lahir Islam nganti tuwek ra iso pidato iki Islam anyaran kok pidato ya wallahu ala kulli syai'in qadir.
Sudah jadi enggak muji si A si B, semua yang dipuji wa ala kulli syai'in qadir. Bayangkan orang alim itu seperti itu. Makanya orang alim, para nabi semuanya falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Setelah melihat alam raya ini kesimpulannya hanya satu, saya tahu memang Allah ala kulli syai'in qadir. Kok ora wali ku piye? Tapi coba takokno keramat terus nyebul mandi, nyuwuk mandi iku dukun, paham ya? Sing tukang nyuwuk iku apa? Dukun. Donga kula nggih mandi asline, tapi ora usah dijajal. Nak kowe jual tak dongakno fakir. Karena wong jajal yo wong kurang ajar, menisan ae sing donga apa? Fakir utawa donga pasut ben ora rasane napa. Kula bolak-balik tak Gus jan ade donga mati kula kepen jajal ya kena wani tak dongakno bari sambat bedhek malah repot ya. Ya aneh-aneh iki. Ulama ditantang ben kualat. Makanya jangan pernah berani sama ulama. Karena ulama itu orang yang enggak pernah berpikir tentang dirinya. Jadi Nabi Ibrahim itu mangkel mau perkara ini enggak fair. Grutu itu ngomel. Cuma Nabi kan ra iso dibasakno ngomel. Ini enggak fair ya Allah. Semua alam ini milik kamu, milik engkau. Kemudian mereka enggak mau ngakui kalau ini ada faktor engkau. Zaman itu wong ateis kabeh, teng Palestina ateis kabeh. Akhirnya memaklumatkan, kamu harus kembali ke Tuhan, ke Tuhan. Lah repotnya wong ateis, wong zaman itu wong cek pagan, cek rumput. Lalu Tuhan itu siapa? Paling matahari, paling rembulan. Akhirnya Nabi Ibrahim, wes tak ngono jajal sih, matahari sih dites, rembulan sih. Suatu saat rembulan tenggelam kan surup. Wah kayaknya bisa hilang, berarti gak jadi Tuhan ya, pensiun kan. Surup itu pensiun, matahari, wah kok surup juga pensiun. Ibrahim akhirnya, ya sudah yang menciptakan itu semua apa? Yang menciptakan itu semua. Coba kayak apa? Inginnya Allah dikenal. Makanya Allah itu zat yang apa? Al-ma'lum yang dikenal, al-ma'ruf yang dikenal. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. Tapi masalah kalimat itu ya dibid'ahno. Sing bid'ahno ora paham, sing maca ya ora paham. Alhamdulillah. Wong ora paham kok cek gelem maca. Lah timbang sing rapal atok muni haram, dadi nak rapal pantes. Kenapa kamu ndak hafal? Kan menurut saya bid'ah, jadi saya ndak perlu hafal. Sing sitok, kenapa hafal? Aku dadi kiai barokah iki, ya repot to. Padha radonge sini apa? Ndak seperti itu agama itu ndak seperti itu. Sing darani agama iku ma'rifatullah, napa? Coba saya ulang lagi ya. Andaikan iman kamu kayak saya atau kayak ulama-ulama dulu, kayak apa gampangnya iman? Kayak tadi kata Allah, kalau kamu gak percaya manusia setelah menjadi tulang belulang kembali menjadi manusia lagi, harusnya kamu lebih tidak percaya wujud kamu yang sekarang. Karena wujud kamu yang sekarang semua itu dari ketiadaan. Coba semua kamu ini dari materi apa dari ketiadaan? Dari itu saja saya mampu kata Allah. Apalagi mewujudkan sesuatu yang ada materi. Makanya Allah ngendikan kul yuhyihal ansha'aha awwalah. Nah, kalau iman seperti itu kan nyaman betul hubungan dengan Allah. Paribasane ra di dhuwit paling enggak ngibur atiku setiap saat Allah iso nyugeno aku. Tapi kowe cek kurang ajare, ngerti Allah kuwasa kok cek urusan dhuwit le dul kabeh kok. Tekem cek eleke. Mbok yo nak jenengan kuwasa Gusti dadekno kula wong saleh, wong qanaah. Tak yo kenet. Nak jenengan kuwasa tenan, kula melarat dadekno sugih dhuwit meneh. Dadi tengkang kudrohe Allah dimanfaatno nggo urusan apa? Dhuwit wong ora bakat wali wis. Yo setuju yo. Milih dadi wong alim wong apik ta jawab. Alhamdulillah. Milih terjadi pangan-angan tok. Jadi ya sekolah belajar. So nak salim kode aku, tak kayak Nobel, tak kayak hadiah. Ya soalnya Gus kelompok alim. Ya buatan kulo tes, buatan yakin. Yo. Paling alim cara kue tak nganti sepiro. Nek cara kula njen ojo geman wani wong alim. Nak bapak malah ngendikane luwe elek meneh. Bapak itu kuras sekali bab ini. Jare bapak malah gini. Wong terkenal keramat paling wong sowan nggawa gula salam templek sing untung ndekne. Tapi nek orang terkenal alim sing untung ku Islam karena mengajarkan halal haram dan aturan dalam Islam.
Sampai segitunya Bapak. Ya misalnya Mustafa terkenal keramat, wong sowan go gula salam template terus Mustafa suge, terus kita iso gaya lah. Tapi nak terkenal alim, orang belajar hukumnya Allah, belajar ketentuan Allah. Yang untung kan Islam. Meskipun harus kita hormat loh orang. Misalnya Mustafa terkenal wali, aku ya hormat. Tapi ya biasa wae, hormat tapi biasa. Dan orang terkenal alim, tak hormati tenan. Karena yang untung Islam. Coba kalau seseorang terkenal alim, orang ingin ngaji jalalain, ngaji halal haram, ngaji fikih. Yang untung kan apa? Syariatnya Allah karena orang menjadi tahu caranya sholat, caranya zakat dan tahu kan akhirnya terkenal keramat. Pantes sih jangan dipiro Bang Mustofa wis watuk-watuk ngono terus. Sing untung kowe apa Islam? Iki orang kritik lho. Kowe aja melok-melok dosa nek kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Dosa lah wis sak lakoni pokoke demi bela gak lara dosa lah. Soale aku tanggung jawab. Tapi aku tok sing ngomong ge aja melo-melo. Nek kowe sing ngomong ngelama pengiran lah. Mergo kowe ya ora wali, ya ora alim, ya ora abid. Komentari orang yang di atas kamu, apa? Iku ngelamak to. Nah, tapi kadung ngaji jenengan krungu, ya krungu wae ora usah melok-melok. Apa hubungannya krungu mbek melok-melok? Wis krungu wae. Itu nasihat bapak yang paling saya ingat itu. Makanya saya semangat ini jadi orang alim. Wong nak terkenal keramat, ha iku sing untung ya wong iku. Karena tadi wong sowan ya sadate wong Jawa ya gowo-gowo. Tapi nak terkenal alim. Meskipun kita fair, yang terkenal alim pun banyak orang sowan ngatur-ngaturi. Tapi kan motifnya karena tadi saake ben dienggo ngaji. Tetap Islam itu ikut untung kalau boleh dibahasakan gitu kan karena ada ya saya bolak-balik ada orang sowan saya ngasih sesuatu tapi Gus kula badhe haji tolong nasihati tentang hukum-hukum haji. Akhirnya bisa ngomong kowe nak tuwa fifado ngene, nak sa'i ngene, pantangane sa'i ngene. Jelas kan? Ada orang mau kuliah ke Australia kadang pamit saya, Australia bumine pangeran, kamu di sana bisa sholat, bisa sujud, itu ya bumine pangeran. Tapi itu kan daerah wong kafir. Bumine wong kafir itu cara bahasa manusa, cara bahasane pangeran kabeh bumine pangeran. Wong sing gawe Amerika ya ora Donald Trump, sing gawe Rusia ya ora Presiden Rusia, sing gawe kabeh pangeran. Iki sujud ning ndi iku bumine. Setidaknya orang itu diingatkan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jajal ke dolan ning wong keramat. Wis muga-muga barokah rezekimu akeh malah bakal rezeki barang. Mutune ning ndi? Cara wong alim lho malah bakas rezeki. Muga-muga ning ndi rezekimu akeh malah bakas duwe meneh. Dan wong alim gak mesti pikiran pertama itu salat. Kamu di mana-mana itu salat. Coba Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bakas duwe iku isin, tapi yo ngerti nak manusa seneng duwe. Akhirnya oleh bakas itu diakali. Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula nu kersane purun sholat. Tapi mereka itu manusia yang butuh kekuatan ekonomi. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Kayak kita butuh Indonesia aman. Bukan aman untuk aman. Kalau aman untuk aman, sing zina ya aman, sing maling aman, sing main ning bar aman, sing dugem aman. Kita ingin Indonesia aman supaya yang soleh sujud tenang, yang ngaji tenang, sing ibadah tenang. Sama-sama ingin aman. Motifnya orang alim adalah supaya semua aktivitas kebenaran Nah itu yang dilakukan Ibrahim. Kenapa saya butuh rezeki Gusti? Liyuqimus sholat. Karena tanpa makan orang lemes. Nak lemes raiso rukuk, raiso sujud. Kalau orang nggak punya uang nggak bisa bikin masjid, nggak bisa bikin musola. Jadi Nabi Ibrahim bakas duit wae di muqaddimai liyuqimus sholat. Kayak apa? Niku wong alim. Paham ya? Mulane aja geman banding wong alim mbek wali ora kelas. Levelnya itu ndak kelasnya tadi. Kafadli ala adnakum. Napa fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Paham ya tadi? Karena tadi orang alim itu yang memaklumatkan logika yang dibangun Quran. Ya mau. Jika ada orang mengingkari ba'ats, hari kebangkitan karena manusia sudah menjadi tulang, maka pengingkaran itu sangat goblok karena Allah punya kemampuan bikin semua manusia yang sekarang dari ketiadaan. Itu saja Allah dan itu orang alim yang kampanye seperti itu. Akhirnya orang tambah iman akan hari kebangkitan. Nah, wis iman akhirnya memenuhi rukune iman yaitu iman bil ba'si. Akhirnya kabeh wong dadi ahli swarga mergo iman ne ben. Nah, iku kontribusi nih wong ngalim. Bandingno wong abid, ya mau. Ndonga, ya Allah Gusti, kula kepen bu swarga neraka iku panas.
Terjadi malaikat wis roh ana malaikat panas. Karuan rokok kok ora. Panas tapi wis ngono pikirane. Tapi kayak juga wong abid lho ya. Maksudnya iki dalam konteks banding wong abid mbek wong ngalim. Iku mau fa inna faqihan wahidan mutawar ri'a asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Wong alim sitok iku lebih berat bagi setan dibanding 1000 orang ahli ibadah. Kul ngucap sira Muhammad yuhiha bakal nguripno ha ing idzam sapa alladzi zat ansyaha kang mujudna sapa ladiha ing idzam awala marate ing dalam kawitane keadaan. Gini ku ketika manusia atau bumi atau apa saja diciptakan dari ketiadaan, itu penciptaan sing awalan apa mar wa wa ta'ala bi kulli khalqin klan apa wae sing digawe Allah ay makhlukin sing digawe wa alimun dat sing pirsa mujmalan hale menapa globale wa mufassalan lan hale perinci yani qabla khalqihi Allah pirsa sedurunge gawe makhluk wa ba'da khalqi lan sause terjadine makhluk. Zaman kue rong digawe Allah ya pirsa, sampeyan kowe digawe sedurunge wujud Allah pirsa nak gawe ruhe niku bunder kriting. Bar digawe kriting ya Allah ora iso. Mesti tetap mengikuti perkembangane. Napa? Ijine qabla khalqi wa ba'da khalqi. Alladzi rupane ta'ala kang gawe sapa ladi laku maring sikra kabeh fi jumlatin nasi ing dalam jumlah manusa minas sajaril akhdari saking wit sing ijo. Wit sing ijo al-marhi tegese wit marah. Pokoke wit-wit sing iso dadi bahan apa? Bahan bakar wal ifari lan ifar au kulli sajarin to saben-saben wit. Nek kuno iku maknane iku wit pring. Niku lho pokoke wit sing jadi bahan bakar penyalaan api. Wae kula nate roh teng TV keajaibane Tuhan itu termasuk napa? Tiang kuno itu kan sebelum apa sesudah ya, mungkin sesudah zaman batu. Kalau batu kan karuan ya, dibenturkan supaya melahirkan apa? Api. Nah, selain itu solusi di antaranya orang kuno dulu itu gundukan daun apa? Apa itu? Bambu itu. Terus digosok ambek apa itu? Bambu justru bambu yang basah bukan yang kering apa? Entah dengan apa tingkat intensitas yang gimana itu terus melahirkan apa? Api. Tapi lucunya kalau pakai bambu kering malah enggak bisa. Justru harus pakai bambu yang apa? Basah. Lah itu jenenge Allah itu yang menciptakan minas sajaril akhdar dari pohon yang masih hijau. Allah menciptakan naron api. Jadi saya pernah lihat di TV selain sebetulnya saya tahu itu karena di kitab, cuma kebetulan pernah ada acara TV yang tentang keajaiban apa keajaiban Tuhan. Nah. Jadi ya kayak gundukan apa itu apa tadi misalnya gundukan apa daun bambu yang kering, justru untuk yang menggosok itu harus bambu yang masih apa basah. Itu sekian menit terus apa keluar apa api. Itu jenis apa minas sajaril akhdari apa narun. Ilal inab kecuali pohon anggur. Nah niku ora iso melahirkan apa? Api. Jadi ini ya, ini gambaran di orang dulu ya, kata musannaf itu ya. Gambarannya misalnya wal afar, ya, afar atau ifar sama ya dibacanya gitu, afar atau ifar. Wa kaifiyatu iqadin nar min huma ayuj alal afar kazanti yudrobu bi alal marhi. Wa qila yukhadhu minha husnani khudrawani wa istahaqqul marah alal ifar fatakhruju min gunnar. Jadi misalnya dua bambu yang masih basah digesekkan tapi di tengah-tengah itu ada daun yang kering, nanti akan keluar apa? Api. Tapi ya itu tadi justru yang lebih cepat tuh yang apa? Basah. Jadi itu mungkin ya setelah zaman batu misalnya. Kalau batu kan sudah diketahui mulai dulu karena kalau orang batu sama batu dibenturkan kan keluar apa? Api atau percikan api. Kalau itu kan tidak ajaib. Yang ajaib malah yang dari apa? Minas sajaril apa? Akhdar. Awalnya sanoto. Terus kesimpulannya gimana? Naron kowe iso menciptakan api faidan mengkono alikane mengkono antum ta sira kabeh minu saking sajaril akhdar iku tukiduna iku iso gawe api sira kabeh. Cara iki kuno iso gawe urup-urupan sira kabeh. Takdihuna tegese iso gawe api sira kabeh. Utawa gawe urup-urupan napa? Sira kabeh utawa gawe urup-urupan api sira kabeh. La wa hada utawi iki kudalun nunjukno alal kudrati ing atase kemampuan alal basi ing atase tangi sangka kubur bas.
Fa innahu mongko sak temne Allah taala ku jamaah ngumpulna sapa wa fi syajaril akhdar bainal ma antarane banyu wan nari lan geni. Jadi orang ulama dulu sudah modern. Justru api itu bisa hidup kalau pohonnya atau kayunya ada unsur air. Karena kalau benar-benar batu yang enggak ada unsur air malah enggak bisa nyala. Jadi sesuatu bisa nyala itu justru kalau ada unsur apa? Air. Fa innahu jama'a fi bainal ma wan nar. Allah mengumpulkan antara air dan api wal khosabilan kayu. Falal ma'u mongko ora ana apa banyu yudfi umatene apa ma'an naro ing geni. Walan naru lan ora ana apa geni ku takhriku iso ngobong apa nar al khosaba ing kayu. Awalaisa ana ta ora ana sapa alladzi dzat khalaqa kang gawe sapa ladi asamawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Ma idzomihima. Sertane gedenge langit lan bumi. Mbok ya wong ku mikir zat sing gawe langit bumi, gawe planet, gawe Mars, gawe macam-macam. Mosok ora mampu trimo gawe manusa didesain ulang sangka wis dadi tulang belulang. Wong Allah wis gawe pertunjukan gawe alam raya sedahsyat ini. Mosok gawe barang cemen ngono ra iso. Mestine lebih bisa. Awale sana ta ora ana sapa ladi dat khalaqa kang gawe sapa ladi. Wis kowe aman kudu matur nuwun tenan. Dadi saiki sering yasinan yo paham kan keren apa? Ya yasinan yo paham. Lah sing bid'ah-bid'ahno ya paham tok lah rasa yasinan, sementing ana paham. Dadi lumayan. Ora usah kok terus wis bid'ahno ora paham ya ora hafal. Daripada rapal darani haram ngono malah repot ngono. Lah sing tahlilan terus yo muga-muga yo paham. Dadi waca terus ra paham yo repot. Yes. Ya terus piye wis ra piye biasa wae. Tapi kula suwun Quran udah ngenangan isa-isane ben keren imane ben apa? Keren. Wong kowe ora carane, kenapa kok seneng dhuwit, kena go tuku beras, kenapa seneng beras, kena go mangan, kenapa seneng mangan ben awake kuat. Ora nerangno barang makhluk pintere ngono, bareng nerangno pangeran ra iso, iku kurang ajar tenan. Jadi nak kepentingane dhewe cerdas ora karuan, sing terkait kepentingan agama gobloke ora karuan. Ngono iku makhluk Islam sing pantes ora. Rai-rai ngono iku pantes ora. Pol gak pantes ya, tapi yo do urip lho. Lah yo kita ini kan mbok yo isin be pangeran. Kalau nerangkan kepentingan kita, betapa fasihnya kita menerangkan kepentingan. Kenapa harus dekat pejabat? Wah kan penting relasi supaya dapat job. Kenapa kenal orang banyak? Banyak kawan, banyak rezeki karena banyak jaringan, networkmu sak muni-munimu. Barang muni, kenapa ndak kenal pangeran? Gagap nerangno pangeran juga. Lha nerangno pangeran ra iso nak kepentingane dhewe pin. Ngono kok dadi wali ku piye? Masa kowe dijan sungi ra bakal dadi wali. Nak dadi tak bredel tenan niku apa-apaan niku. Karena tadi itu naif, kita ini naif. Ya Allah. Makanya Imam Syafi'i kalau muji wali itu sama siapa namanya? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu fil warakana ajama. Wali itu adalah orang yang fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang fasih. Fasih itu cakap ketika membicarakan Tuhan. Tapi ketika membicarakan selain Tuhan, ajama, dia jadi pelat, jadi pelo. Iku wali. Jadi wali kok ujak bakas dari mobil, dari HP rapati roh. Apa meneh selfie ora roh, wianan ora roh. Tapi nek dijak bakas pangeran, Tuhan itu siapa? Langsung fasih. Fasih itu bisa menerangkan secara cermat. Iku wali. Kowe wis ngono ta urung? Nah, urung ya urung wali. Utawa iso tapi latihan ya ora wali. Wali syaratnya laduni. Kecakapannya itu dari Allah. Nak latihan terus itu jenenge mubalek, paham ya? Maksudnya cakape mergo latihan. Ora perkara itu menyatu pada dirinya. Tok budi nganti lali. Awale salladzi khalaqas samawati wal arda ma'idhumi maiku bi qadirin ladan sing kuwasa ala ya khluqa ento gawe sapa mislamin padane kabeh anasia tegese pira-pira ge manusa fisik ing dalam cilik. Bala yo mosok pangeran sing gawe langit bumi gawe planet gawe laut ngono dahsate. Jajal laman pikir pangeran gawe laut. Wis ngono ana iwake akeh. Iwak teri ku miliatan. Kabeh di organ tubuh. Organ tubuhe ya ana paru-parune, ana jantunge, kerumat kabeh urip kabeh. Sing ngurusi mok pangeran tok. Kowe kok tak kon ngurusi iwak teri sitok lho nak urip. Ora usah iwak paus, iwak teri sitok. Pangeran ngurusi miliatan. Kowe karek mangan, bar mangan glegeken turu, gak kurang ajar wis parah tenan, parah. Lho cara aku dadi malaikat Israil tak jabuti kabeh. Wong kok kurang ajar ngono. Bar mangan glegeken turu rokokan wis. Yakin aku sing malaikat Israil entai kabeh.
Nggo apa makhluk ngono? Untuknya sing Israel ra aku, paham. Mulane sing syukur kowe usir. Iya tapi yen kurang ajar tenan. Nah, agama datang untuk memaklumatkan itu dan agama datang dengan kemudahan yuridu wa bikumul mok kon maca bismillah nak mangan. Lu cek ra gelem bismillah mau pirang kalimat bismillah. Bareng itu juga satu. Wah, enak iki seneng ijek panas ijek anget. Maca bismillah kowe ora gelem. Malah ngecepres iku anget enak cocok. Wah, ya Allah. Ya Allah, yakin cara aku dadi Israel tuntas yakin. Bismillah sak kalimat ora gelem bareng ngecepres nyifati enak anget. Subhanallah, akeh sing kelakuane ngono. Subhanallah, subhanallah. Muga sepuro pengen. Pak Amin boras ra kro. Aku ora tertarik di sembadani iku perkarane wis wong iku. Ya tapi di sepuro pengen ada di sepuro. Aku lah sering jalan sepuro sampean, mbek mangkel lah tetep piye umat Kanjeng Nabi wis tetep tak dongakno. Mbek mangkel-mangkel sithik tetep tak dongakno. Mangkel yo oleh, mangkel ora oleh dimangkeli, pancen mangkel. Bala yo bala wa tewa iku al-qadiru dat sing kuwasa ala dalika ing atase mengkono kabeh. Aja baja bisa wa taala nafsu ing dadi Allah piyambak. Jadi Allah bikin pertanyaan kemudian dijawab sendiri. Kowe roh manusa kon jawab kesuwen saking ora ra parek mbek pengira. Wa ta Allah wa al-khallaqu dat sing akeh menciptane il kasirul khalqi rizki akeh nyiptano alimu dat sing pirsa bikuli sen lan saben-saben perkara. Kenapa Allah mampu segalanya? Mergo innama amru yang mesti te urusane Allah sanuhu tegese kekuasaane Allah. Iku anane tingkai manane mboten taknu itu sesuatu yang terkait Allah iku idza arada nalikane ngersano sapa wa sing perkara. Ayo khalqa saen tegese Allah ngersano gawe perkara iku mu ayaku lan dawuh sapa wa lahu maring sek kun fayakun. Kun adalah sesuatu itu maka fayakun mongko ana apa sesuatu iku. Bahwa mongko te hadase yakun ana apa sek. Wa fikiratin bin nasbi fayakuna atfan halika atafna ala ayakula ing atase lafat ayakula. Fa subhanalladzi mongko kelawan sucine zat. Fa subhanalladzi mongko kelawan maha sucine zat. Sing biadi kang iku tetep ing kekuasaane ladzi dalam otoritasnya malaku tukul disein utawi kepemilikan untuk otoritas segala sing ada ing sesuatu. Ai milkun zidatin tambana apa alwawa wa ta'ulan ta lil mubalaghati karena mubalaghah. Ail kudratu tegese Allah duwe kendali nguasani ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara. Wa ilahinan maring Allah sarasan turut jauna den balena sira kabeh turut durat tegese den balena sabar kabeh fil akhirati ing dalem akhirat alam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi umdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi umdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.